Mitos sing ngomong lek wayahe wong meteng iku gak oleh mateni kewan dan lain sebagainya. Bener. Ojo mateni kewan, nyiksa kewan. Yo, mosok rek wong bojomu meteng, bojone sapa meteng. Nah, moro-moro kewan dipateni disiksa yo ku gendeng jare. Ya gak sekalian wong meneng-meneng mbok tempeling ngono mbok gasaki yo. Lek jarene aku yo, mitos gak oleh mateni kewan niku hanya apa yo? Jogo-jogo ngono lho. Apa gak logikane diwali ae? Ya aja nyiksa kewan, lebih masuk akal. Lek misale mitos gak oleh mateni kewan niku pas ketepaan nang sing bojone atau kebiasaane iku jagal petik ngono, jagal sapi. Apa kate ngenteni 9 wulan gak mangan, gak kerja. Ya ruwet rek, gak mari-mari koyo ngono iku mau. Yo, lek misalkan kerjaane jagal petik, bismillah jagal sapi, bele kewan sing kudune di gawe diapek daginge, tujuane gawe dodolan atau kerja melok wong, ya gak masalah rek. Kaya ngono ku mitos sing gak kabeh ku masuk nang logika. Misalkan kerjane kaya ngono ya wis kerja kaya ngono gak usah diwedi. 9 wulan kok kate nganggur, ya lek ana kerjaan lain. Yo kirane ya pokok wis istilahnya ojo nyiksa kewan, ojo melakukan hal yang buruk ben gak ana dampak buruk di masa depan atau waktu kelahiran. Kan ngono sih logikane. Ya lek kirane wong edan mantang apa gak ono pantangan gak ono apa moro-moro hewan disiksa dilebokno kandang moro-moro gak dike pangan ono wong meneng-meneng ditempeling digasaki ya. Ya iku edan jenenge. Yo ilangno mitos kaya ngono ku lah. Akeh sih mitos kaya ngono ku sing garai urip iki kadang ambigu, bener apa enggak, salah apa enggak ngono. Sebenarnya kabeh ku iso dipikir logika lho. Salahe nang ndi, solusine apa ngono. Misalkan ono mitos-mitos nang desa atau nang daerah kampungan atau nang dia wis lho, nang alam semesta iki monggo di komen ben tak bahas pisan. Wis lanjut.